Yo Pak Dadang Pak Widianto Bapak Mae Pak Taramuji Bapak Saipan Bapak Sugi saking Bandulan Baru sumangga undangan ingkang kula mati nggih. Kados ingkang kula aturaken kala wau dados niki sampun boten berdoman nomor meja nggih. Kados sakniki berarti yang tampil adalah keluarga besar nomor 4 nggih. Dados mari niki keluarga besar nomor 5. Karena apa? Karena ndak ada sampur ndoro-ndoro ke meja per meja. Langsung dipanggil. Apabila wonten penggemar yang dari joget sakit ngomong dateng Mas Lanadi utawi Mas Yono selaku pramugari nun. Kendang rasa gambar